Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Swema di Stetson Channel. Masih tetap seputaran layangan, berada di sawah Tawangsari Kulon Progo ilur ki. Karo wong Tegal Perang ki kaya nene ora salah ki. Layangane iki dawane lebare berapa meter ini, Mas? Piye to madong matke dono ki? Kipa lebare berapa meter iki lebare? 2 meter apa 1 meter, Lur? Nek munggah medune kuwi 1 meter setengah yo. 1 meter setengah jare. Iki sarpe mulai diburke bersama Adam Hidayat, oh toh? Kok dijemuk wae, dijemuk, ora apa-apa jemuk. Jar di mau layangan ana meneh iki sing ngebur ke lur. Aja ker dibur ke lho. Nunggu apa-apa sih ke lur. Oke. Layangane jos tenan iki gados-gados, kotos-kotos. Ning sawah Tawangsari. Wah, suarane sedare wis ngoek-ngoek. Ke lur. Ke lur, lur, lur. Oke. Layangane wah jos tenan iki. Seng tiburke nggak ditunggoni lah, arti ditunggoni mah melaku terus kiano Fadil Fadil Jong, wah sedian tenan, kilur layangane lur ki sendarene ya, calmu ni ora sendarene, aduh, wah ki ramu ni sendarene lur, oh cekrutan wah lagi, oh cekrut tiburke kok, ki jenenge sapa? Mau wis kenal loh, sapa jenenge? Sapa jenenge? Gak ngerti. Sapa iki? Fadil. Jenenge Fadil. Aja gerut ham. Layangane lur, persiapan penerbangan layangan iki. Gawe dhewe apa kuwi, Lur? Gawe dhewe. Gawe dhewe entek piro? Mental 15.000 iki, ae dandanan pokoke. Oke, Bro, persiapan iki. Sik, Lur, sik. Padono sik aja geru kok. Iya, oh segeru wak orang popo si lur si ngayal kabeh omongan ini ya bro, persiapan bro gilo, nguling layangannya piye kuwi dadi-dadi gilur hei, alah lek melayu si duwe tekan kono Arab Saudi Arabia kaya si muir-muir muter-muter bleh. Piye iki layangane? Isan. Marah mabur di video marah mabur. Lur, ditunggu wae. Video kali ini harus terbang ini, Lur. Didelok ae layangane mabur ora sing iki yo. Sik, Lur, ae ngenteni sing ae, Lur. Saya hak ngetotke. Edian tenan. Kae bro, persiapan penerbangan layangan. Gawe layangan ogo wae. Oke, persiapan terbang lagi ini. Layangan aga buatan sendiri ngoyir-ngoyir pek. Nah, terbang lagi. Oke, bro. Are diterbangke meneh, diatur meneh. Engko diatur mana ya mak pek kena tiba mana pek. Is pokoknya tetap semangat pokoknya gilur. Lur lagi disetel kayak. Tes 1, 2, 3 tes. Kayak lur, wes disetel. Yo, persiapan. Lo. Pak. Oke, kayak lagi di setel, kayak lur. Layangannya lagi di setel. Men lek mabur ki ora moyir, persiapan langsung wir. Bro, ngebur kemana lagi? Muir.
piye Dil? Layangane Dil. Iki ngene iki sing duwe kae.